Oh iya guys, jangan lupa klik subscribe dan notifikasinya, oke? Anjir, apa ya? Buat. Yo, dah sial ini. Wah, nanti gua. Wah, eneng gagal. Masuk ini. Orang kak. Masuk. Oh, ya tadi. Lek mesti ya. Hah? Pencurian dimulai. Nah. Ayo. Ini jingo. Nah nih, Pak. Coba aja nih. Galak nih. Tok. Jago lambat di. Iya, aku nemu. Di. Pak. Gerak-gerakan koyo ngono. Jalan piye aku nemu. Tolong ya, Mbak. Nemu, Kak. Temu apa wedang? Nemu. Iki mesti jalan. Kita jadune kelong sitok, guys. Mesti kalau ngitung we. Ngitung. Iya. Yo kae, pokoke sing kuning-kuning ngono kae. Enek potelan sitok aku karo. Pak Syahir mau ujian. Masa? Ayo, wis iki tak go ngalar. Pengen sih, nih. Syahir. Damai. Apa iki rambut jagung? Ya wis, tak go yo. Pak Syahir. Tidak ada jagungku keri lho. Jagungku keri kok. Ndak nek mangan piye. Arep sekarang sih arep delok jagung aku. Taruh sih aku. Kalau Pak Syahir kalau. Iki lho Pak. Pak Syahir. Iki nopo rame-rame? Iki jagung kuwi di hotel iki. Ngapa? Jagung kono kuwi lho. Heeh. Cek lho. Tidak kok delok apa lho Pak. Iki ndak sing ceblok di iki kae. Ora. Iki tak anu Pak, wis tak wen awakmu no. Wis ceblok, acarane ceblok apa anu iki? Tolong. Tolong. Tolong penemu. Sing bener iki. Sebenarnya sudah yo. Yo. Suti bosone apa to? Menang lho Pak aku. Kuwi jempolan iki kuwi. Gentian. Heeh. Akhirnya perawan gajah Pak. Oh, naga aja. Naga aja gede yo aja. Nanti Kando. hari ini ya Pak. Lho Pak. Oh iya. Iki tenan nyolong apa anu iki? Nemu. Kena wis Pak, we bener ya Pak. Rempet ngene lho. Nyolong Pak. Iki opo iki tak gemuk tak. Petak manuk. Halo, paling iki guyu-guyu dhewe lho. Ayo tandane lho. Tangan. Begini yo, yakin pala. Yo, ayo. Loh, lagi tuh yo. Tak bawa pala, tekan. Ayo. Loh. Bantu kiri lo, aku rasa melayu. Piye iki? Woi. Kowe yo, batu emak tinggal ya arah iso mlaku, mlayu. Selalu. Ayo kena kawe. Ayo. Oh, alah.
Enaknya cahaya ini loh. Weh, ngomong apa weh rasa sini? Nah iya. Aset, gila weh. Ya oke. Lulu ini apa loh di kamu? Ini loh, Pak. Di saya. Kawan pecah balik yuk. Aku piye? Woi, kono ae woi. Apa pecahmu? Oke, nah. Perceluru ngulang alih. Wis, ora tak omong Pak Lurah yo, tapi wero maknane kabeh. Lah lah iki tumpahanku ke donya iki rong numpak iki pisan. Kowe numpak apa to, Li? Numpak sadel. Sadel numpak apa? Sadel. Yo iyalah. Agangane numpak. Yo eneng anu pedal ten iso budal. Kowe pinter balik. Aku imbol le. Wero artine setir, setir lo. Wah, enak iki. Apa? Pak gak siset mesti setir. Woi. Iki. Pedal. Pedal. Dari Apa sebabnya dari pedal? lipat mesti budal. Iki. Garpu. Garpu to? Ah. Garpu. Pak gak megar, tak iso mlebu. Wo. Kok iso to wele? Aku imbol le. Iki. Coba cili-cili. Iki. Rudi. Anu. Apa sebabnya dari roti? Biru siji-siji. Apa artinya? Kering. Kring, until kring. Ayo ngawon lho. Ayo. Toi. Boleh aku wis. Ngene. Ban. Sadel. Sadel ban ke. Ben. Sadel sik. Ya wes sadel. Sadel to. Ah. Pak Sat. Duh. Sidel. Iso salah del ya sih. Pinter aku kali. Aku imbol. Lah iki rodo. Coba ban. Rodo. Rodo ya apa? Rodo. Rodo iki. Ban. Ban kuwi karet. Ya apa sebab dari karet? Karet kuwi no karet ra. Karet. Boleh kok iso to, Le. Aku imbol le. Walah, pendidikan. Mana? Apa coba dari rantai? Rantai kuwi. Aduh. Apa ya? Rantai iki lah rantai pacar ya ora iso munyer. Maksud kuwi piye to? Kuwi piye? Tak bedil kon. Aku imbel. Alah nakanku ya kok jiko e. Apa? Tangan aku kuwi. Mana aku wis wong pinter le. Apa sebab dari sadel? Sadel wes no. Baik sitok ayo mulek e. Mana? Uji. Pinter jiwe. Pak. Wis ngene. Saiki mulai kabeh. Jagunge nang piye? Wis tak putul kok. Hitung-hitung sedekah wis. Nah. Wah, atur syukur. Kenapa kowe beda aku lho iki? Aku boleh. Wah, lha yo. Lho, marang lawan kowe. Sabar lho. Pak Sahid tak lawan iki lho kowe. Tak mulai. Aku balik, ayo lho. Nyapu calon lu melu-melu balik mulai. Gak ada gue,